Piye Ndoro Setyawati sedhawuh karo Ndoro Setyaki arep njaluk apa piye? Sing arep njaluk sapa? Ora ana wong njaluk. Weh. Arep selak. Arep kumbi. Bawang. HP mulai. Xiaomi iki. Rekamane. Katurke Ndoro Werkudara. Oke. Digedhekke. Piye, Gong? Kleru le nyetel. Sing Cina. Jengkelmu ora. Niki, mang presane. Digedhekke. Nggih. Setyaki. Wonten dawuh. Setyawati tak jaluk. Nadyan aku ora iso mupu sayembara ning aku tresna karo Setyawati. Kula caosaken tangan kula kekalih. Monggo. Setyawati wonten dawuh. Kowe dadi garwaku boten saged menawi kedah ngaten ingkang mupu sayembara menika Raden Setyaki kok panjenengan ingkang badhe dawuh kaliyan kula boten saged kula trimah melajar kemawon. Iki karawitan ngendi? Mboten ngerti. Elek kaya ngene. Setyaki yen ngono kowe ngojo-ojo Setyawati. Mboten aman kula mboten ngojo-ojo. Nyo tampan ono Setyaki. Nang tak dung janek waduh iklane. Tabib Muhammad Ali Denson. Niki bukti otentik. Wah, jlambro Zaidan. Samuriris eko balik. Ndara. Kok katon sungkawa penggalihipun menika dipun penggalih menapa, Den? Nggih, Ndara. Kok ketingal sungkawa penggalihipun menika ingin dipun penggalih menapa, Ndara? Kepareng matur Ndara, mugi parenga menawi wonten gegimbolaning penggalih kula aturi ngendikaken dhateng ngabdipun Petruk. Pun, Den. Nek sampean mboten kersa ngendika, niki mengke mboten sae kedadosanipun. Semar mboten paham. Menemping sampun ginebeng wonten saklebeting penggalih. Terus kula kenapa, kula kadhawan menapa, Ndara duwe gegayuhan napa niku rak kudune dingendikake kalih ngabdipun Semar. Lah nek sampeyan mboten paring pangandikan, lek kula ajeng ngerti saking pundi? Wong kula mboten nampa dawuh sampeyan. Mila saking menika Gus, monggo kula aturi paring dawuh. Kula aturi njlentrehaken dhateng abdipun Semar. Kok sampeyan nilar kasatriyan menika wigatosipun menapa, Ndara? Ampun kendelan kaya ngoten ndak malah bingung ati kula, Gus. Semareka den prayetna samuriris eka balik. Titiyani gandayani trisanya purnama sasi. Gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti. Kodeng penggaling Lurah Semar Badranaya. Sang Arjuna dening kepareng amat darep pangandikan dadak sakala mangke. Sawaning putra ing garba ruji
nenggih Sang Setya Kusuma merpeku nggane ngrisang apeke dadi kagiat sangya para Panakawan wae. Molat mara Sang Arjuna ismanya kang kamanungsan. Alukon lakune nglekas lukita linuting kidung kadung kader ngamomong memangun manah rahayu ing ana sawijining nom-noman ingkang merpeki kelawan papaning Janaka iki sapa Raden nunamen pasang kaliman tabit nebine nglodoni dumawahing tawang tuwak menawi paduka Raden dangu dhateng jasad kula menika atmajanipun sinuwun ing garba ruci atmajanipun sinuwun Prabu Setya Winata nami kula pun Setya Kusuma Raden Setya Kusuma inggih kasinggihan mekaten nyuwun pangapunten kepareng kula badhe nilakrami Raden menika sinten yen sira takon nglawan aku pamadya Pandhawa satring madukara Raden Janaka. Raden Janaka, iya pancen mengkono Raden Setya Kusuma. Wigatine apa dene? Jengandika Raden teka prapta ana ing Karang Kadempel. Nuwun sewu. Persasat angayam wana lampah kula minggarga medhun jurang. Mboten wonten ingkang kula upadi kejawi namung setunggiling satriya ingkang digdaya. Miwah ingkang gadhahi kasudebian ingkang ngungkuli dhateng sesaminipun. Mongko kaloka kondhang kawenang-wenang bilih Raden Janaka menika setunggiling satriya lanang ing jagat lancuring bawana duh Raden. Kula nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng jengandika Raden. Kenging menapa sampeyan matur kaya mengkono Raden Setya Kusuma awit kadang kula sepuh Kakang Mbok Ayu Setyawati cinidra nalindring swala bumi. Samangke kasingitaken wonten taman negaring swala bumi Raden menawi jengandika Raden menika kedugi sarta saged ngrebat mbakyu kula Dewi Setyawati ngendikanipun Kanjeng Rama menawi menika wujudipun kakung badhe kajodokaken dados jatuh kramanipun Kakang Mbok Ayu Setyawati nanging menawi pawestri nggih menika ing badhe dipun anggep kadang sinara wedi dening Kakang Mbok Ayu Setyawati Raden. Raden Setya Kusuma nggih wonten dawuh yen pancen kaya mengkono kang dadi ngendikaning nalindring garba ruci ora usah sira Raden cilik penggalihmu sarta cilik atimu wektu dina iki aku ing bakal budal ana ing negara ing swala bumi ndak rebute Mbak Ayumu Setyawati yen pancen ratu swala bumi ora menehake Mbak Ayumu aja takon dosa Janaka ing bakal ngendharat ratu ing swala bumi Raden Setya Kusuma inggih Raden Arjuna mulat para Sang Arjuna ismanya kang kamanungsan
Wisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Barayang bisikan magulingan lima Pancabayu Pati kaya ngenteni sireming palwa gabus kumambanging Sela Kresna nggonku ngenteni marang sowanmu piye kabar nggonmu ndak utus sowan Alindra ing Garbaruji Maradhyake matura purwa Madyawasana samendhang aja ngantuk ning karempit Pati. Inggih sinuwun. Menapa ingkang sampun paduka dawuhaken tartemtu sampun kula tindakaken nanging mugi andadosna ing kawuningan. Sasampunipun lampahing perjurit saking negaring Suwala Bumi katrenjuh Wadyabala saking Garbaruji. Semunipun Wadyabala Garbaruji sampun dipun dawuhi dening Nalindra ing Garbaruji Prabu Setyawinata. Ginen ngupaya wonten pundi lenggahipun Dewi Setyawati njinidra ingkang putra Raden Gajaksa. Satemah boten nampi dhateng rembag ingkang sae saking para Wadyabala ing Suwala Bumi. Dados perang ageng antawisipun Wadya Suwala Bumi kaliyan Garbaruji namung nuwun pangapunten Dewaji. Wadyabala Suwala Bumi satemah mundur awit kridanipun al satriya tuwin senopati saking Garbaruji. Cetha kanthi lelampahan ingkang sampun kula aturaken menika Nalindra ing Garbaruji Prabu Setyawinata boten nampi dhateng rembag paduka ingkang ngajab sarana bedamen anggenipun ingkang putra sampun anyidra dhateng ingkang putrinipun Prabu ing Garbaruji inggih menika pun Dewi Setyawati. Lah tenan lho. Wah. Mangkah anggra sesumbar lendra bumi gonjing kumaluduk guntur ketup lumembak penyu kang kumambang lho durung rampung nggonku nampa ature Patih Kumbara Yaksa. Lah kok dadi iki eneng satriya bagus mlebu ana ing negara ing Suwala Bumi sapa? Yen takon nglawan aku panengah Pandhasatri Madukara Raden Janaka. Raden Janaka, iya dasar para nyata. Apa sampeyan ingkang jejuluk Prabu utawa Nalindra ing Suwala Bumi? Ya kuwi sinuwun Prabu Kuramba Yaksa. Ya, aku Prabu Kuramba Yaksa. Yen ngono, pancen kepara nyata ature Raden Setyakusuma. Sinuwun Kuramba Yaksa ingkang ngidra kelawan putri ing Garbaruji ingkang wewangi Dewi Setyawati. Aja kleru. Aku ra nyenggol pakulitaning Dewi Setyawati wonten ingkang tumindak kaya mengkono mau ya kuwi anakku Raden Gajaksa. Kasurung rasa tresna marang Dewi Setyawati mula tumuli nyidra marang putri ing Garbaruji saking dipapanake ana ing Taman Negara ing Suwala Bumi. Raden Janaka wigatine sinuwun Prabu Kuramba Yaksa. Aku diutus dening Nalindra ing Garbaruji Prabu Setyawinata lumantar atmajaning Raden Setyakusuma. Yen bisa dijum sarana aris atmajaning sinuwun Prabu Garbaruji bakal ndak suwun ndak aturake marang sinuwun Prabu Setyawinata ana ing negara ing Garbaruji. Nanging yen to sinuwun Prabu Kuramba Yaksa ngukuhi kelawan Dewi Setyawati rawi-rawi rantas malang-malang bakal tak putung. Arjuna ora wegah mungsuh Nalindra ing Suwala Bumi sinuwun. Wah, ladalah. Raden
yen nganti Dewi Setyawati mbok boyong marang negara Garbaruji tegese kowe netangis karo anakku Raden Gajaksa. Monggo aku jejering wong tuwa yen to nganti ana ingkang bebeda karo atmajaku tegese netangi marang karmurkaning wong tuane. Kowe kena mboyong Setyawati langka ana dhisik kuwandane ku Rambayaksa tinimbang aku roh anakku nangis merga kuncatan katresnan. Luwung baya tekaning pati tak wujudi. Yen pancen wis bergugu ora kena dijum sarana aris. Sing gedhe pangapuramu yen to aku kepeksa ingkang bakal maringi pidana marang Narendra ing swala bumi. Wah, ora minggat getak kamplung putibamu Wah! Ora ngerti kenthang kimpuling lelakon pojok blereting kahanan. Aku dadi melu-melu perkarane Narendra ing swala bumi. Ora Gajaksa. Gawe repot wong tuwa ning ewadene kowe dadi anakku sapa wae sing areng ngrebut tetimbangane anakku Gajaksa. Aja kuwatir le. Wong tuamu saguh ndepani pati uripku bakal tak totohake le. Permara remangos wong ngambreng kati karonaning kaswa sedo sang Gandawastrat Maja kendhang kapracondhak kontal kaprapal sang Arjuna nalika semanten datan kawusa ngedeng kenging sikuning sang Prabu Rambayaksa nenggih panengah Pandhawa dadoka samping mapan wonten telenging wana nenggih mapan wonten telenging wana Tibrasara. Kasarita Raden Setyaki ingkang mapan utawi tapa wonten saklebeting Wirgurda saka gentur Ginyatapa timiyup saking Dirgantara Iwang Kanika putra merpeki ungganing Sang Setyaki ngalampah tapa brata. Andita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone kencang warudayang pak-pong bu bolong kali cedhe sapa sing gawe ora mokal kok dadi gara-gara sumundara ning awiyat nganti gawe gegering para widodara-widodari hapsara-hapsari padha nungsang puyang numbuk bentus gudel bingung playune. Merga ora kuat ketaman gara-gara. Lah kok jebul Ndara tasih ngendikane Wang Pikulun Jatimurti ki ora pangling wayah ulun. Setyaki nglaku tapa nanging ora slamaking wong laku prihatin. Lah kok mapan ning jroning wit gurda. Setyaki ngger wayah ulun Wresni Wira. Mara jugara nggonmu tapa ngger wit gurda ulun grayang muga ambyar dadi sewarang-warang. Jugara nggonmu tapa ya kulup Setyaki. Edan
Rama sumebang wangaruna tinetraning uga rapuh sataning kokela ring kanikara saketer kene donga engkung ler wowo sing pene panca Betoking ayam mono marak manguwuhing pagagan bareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun nampa akarya bombong tias ulun ora lihat pangestu ulun tamanono ya kula Setyaki lho pundi nggo jimat paripin dayane kasantosan kita laku tapa monggo wis suwe nggon kita nglakoni tapa ning sakjroning wit gurda Setyaki wonten timbalan apa to kang dadi daronane dene jeneng kita nglakoni tapa apa ana pamundhut saka sira kulup marang para jawata apa ana pamutah saka sira kulup Setyaki marang para dewa ulun wale-wale menapa anggen kula tapa wonten ing salebeting wit gurda menika estunipun wonten suka lilaning penggalih para jawata amaringi dhateng kegiatan batos tuwin lair kula anggen kula benjang nderekaken sesembahan kula inggih menika sinuwun Prabu Ndarawati minangka dados pujangganing para Pandhawa anapaki perang ageng Bratayuda Jaya Binangun monggo nyatanipun boten saged dipun selaki malih tartemtu Setyaki badhe ambiyantu dhateng boten-repotipun kadang-kadang kula para Pandhawa mila menawi wonten suka liraning penggalih para Jawata kepareng ngamaringi satunggiling daya kegiatan miwah pusaka dhateng kang wayah pun Setyaki pukulun ya wis sak mestine lamun jejering satriya pancen kudu duwe daya piandel. Ya mekaten pukulun. Lah iki ngene. Saka nggon kita nglakoni tapa ana ing sakjroning wit gurda mau satemah karya geger kayuwangan Suralaya. Mulai wang pikulun Jatimurti tumuli nuding lawan panjenengan ulun merepake lawan jeneng kita kulup Setyaki lan uruhanira kulup. Dawing Sang Hyang Manikmaya kita dikeparengake ya kuwi nampa triman kanugrahan wujud pusaka. Tilasing pusakaning ya kuwi senopati kengaran Raden Singa Mulangjaya ingkang wujud gada ing ngaran Gada Wersi Kuning titik lengguhan samengko dadi srana kita nampa kanugrahan wujud ing Gada Wersi Kuning srana wis kita tuku alaku tapa brata mau satemah entuk kanugrahan ingkang wujud ya kuwi pusaka ingkang kinarya daya piandel kita nggon kita bakal anapaki perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun mekaten pukulun ya kita bakal nampa wujuding pusaka ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan kejaba saka kuwi kinarya jangkep supaya kuwuh kekuwataning pusaka Gada Wersi Kuning ana dawuh Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah ingkang kudu kita lakoni menapa pukulun Setyaki gandeng temeka dina samangka kita kuwi durung duwe tetimbangan tegese durung ana wanita ingkang njajari kelawan urip kita mula wektu dina iki kita bakal kuat saya sentosa kekuatan kita wis pinaringan wujuding Gada Wersi Kuning uga kita kudu genepi syarat srana kinarya jangkeping kasantosaning Gada Wersi Kuning kita kudu dhaup kelawan sawijining putri saka negara ing Garbaruci kang aran Dewi Setyawati. Nah, monggo wektu dina samengko Dewi Setyawati kuwi lagi wae ilang saka negara ing Garbaruci cinidra putra saka negara ing Swala Bumi
atmajaning Prabu Kurambayaksa ingkang jeneng Raden Gajaksa. Kurambayaksa lan Gajaksa mau wis titiwahyaning mangsa kala kudu mung tekan semene tulise tegese kita kudu bisa mateni lawan Raden Gajaksa lan nalindring suwala bumi ya kuwi Raden Prabu Kurambayaksa. Sawise Kurambayaksa tekaning pati Gajaksa tekaning pati kita dhawuh kalian Pun Setyawati lan keparenging dewa negara suwala bumi minangka dadi kasatriyan kita nggih Setyaki. Sarating mandam sumula amadangi jroning pasarean ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngangreng sang dyah manah hengkung sumungkem kuling mekaten Pungulun ya menapa sampun dados dawuh paduka ingkang wayah boten badhe nyelaki tartemtu kula namung sendika ndederek bagus kanthi cara mengkono pusaka kita tampa sawise kaya mengkono kita enggal lumarapa ning negara ing suwala bumi ngrebut kelawan Dewi Setyawati menawi sampun paduka dawuhaken kula namung tansah ngestu padha keparenga sak mangke maringaken wujuding gada wesi kuning gada wesi kuning kinarya sarana mateni Raden Gajaksa lan Prabu Kurambayaksa kita tampani nggih lan kita budhal saka alas kene lumarapa ning negara ing suwala bumi nyuwun tambahi pangestu paduka Hyang Adi Pungulun. Manggah anggro sesumbar lindhu bumi kuncing kumaludhuk guntur ketup ing basa mangsa marem kang dadi lair batinku wis tak lakoni nggonku nglakoni tapa brata entuk kanugrahaning dewa wujud gada wesi kuning Koko Prabu Ndarawati sewu-sewu karapatanipun ngrayi tadah wadana ngantos kilar kewajiban kasatriyan. Kula anggen kula kepengin sanget kedurungan kegiataning lair batos kula Koko Prabu Ndarawati kula nyuwun pangapunten Koko Prabu. Dipun tepangaken kula menika putra Garba Ruci Atmajaning Prabu Setyawinata nami kula Setyakusuma. Raden Setyakusuma inggih panjenengan Setyawati ingkang cinidra nalindring swala bumi. Nanging jebul boten mangga pulya. Tumuli kula lumajar pados Pintasraya malih kepasang Yogya katujuh ing inu. Dene lampah kula pinangguraken Raden Setyaki Raden menapa wonten sukalelaning penggalih paduka keparenga ami tulungi dhateng Mbak Yu kula Setyawati ingkang cinidra nalindring swala bumi. Prabu Kurambayaksa menawi jengandika Raden kedugi ngrebat Mbak Ayu kula samangke panjenenganipun Raden Setyaki badhe kadhawuhaken kelawan Mbak Yu kula Dewi Setyawati Raden. Gunjang ganjing langit kelap-kelapaton lir kincanging risang mawe gandrung. Raden Setyakusuma wonten timbalan jumbuh karo dawing dewa ingkang wis tak tampa mbok menawa keparenging dewa
wis dadi garising Setyaki nggone bakal amengku garwa lawan Mbakyumu Dewi Setyawati tuduhna papaning negara Swala Bumi. Monggo Raden kula dherekaken. Wanodya Yutama ngambar arum sang kusuma ing Nyai Setya Kusuma ingkang prapta ing Taman Negara ing Swala Bumi. Inggih, Mbakyu. Kakang mbok kula ingkang sowan bebarengan kelawan sawijining satriya menika Raden Setyaki. Wondene wigatosipun dene kula sowan wonten ing jujumujug wonten ing taman. Sayekti pancen larapaken Raden Setyaki ingkang sakmangke sampun minangka srayanipun Kanjeng Rama Prabu Setyawinata. Supados Raden Setyaki sakmangke badhe amboyong jengandika Kakang mbok prapteng negara ing garba ruji sowan Kanjeng Rama ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Raden. Menawi tetela mekaten lajeng benjang menapa anggen paduka badhe mboyong dhateng jasad kula sowan dhateng tiyang sepuh kula Sinuwun Prabu Setyawinata. Dina iki uga Dewi Setyawati ayo tak boyong tak papanake ning Kancing Belung. Yen pancen mengko ana tantrimane Nalindra ing Swala Bumi apa dene satri ingkang nyidra kelawan Dewi Setyawati, Setyaki bakal tanggung jawab. Aduh Setya Kusuma Raden Setyaki ngaturaken panuwun monggo kula dherekaken Raden. Njur penak wae njur mak dlujur. Dewi Setyawati digawa karo Raden Setyaki diboyong karo Raden Setya Kusumana. Iya, Pak. Iki nek nganti kowe karo aku ora matur Raden Gajaksa menawa apa dene Sinuwun Kuramba Yaksa bakal nampa pidana. Iya, Pak. Mulayu dina iki mlayu matur Sinuwun Prabu Kuramba Yaksa. Iya, Mak. Iya iso. Dilakian omong iya iya. Kowe kok wis ming metu esuk-esukan kok ya ora betah melek. Iya, Mak. Mulayu budal dina iki no. Iya, Mak. Sak karepmu. Ya, Mak, ya ngaluweh lah.
gonjang kancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung wadal bondo kendel sugih wani ijen tanpa ruang kowe nlusup ana ing taman negara ing Suwala Bumi Nyidra Dewi Setyawati calon garwaku sapa Raden Setyaki dasar Paranyata ayo Setyawati menyang endi sing mamak mumuk kuwi dapurmu ing atase kowe anak Nalindra teka pakartimu sak ngisoring dalamaan Nyidra marang suwijining putra Nalindra atmajaning Prabu Setyawinata rasaku kan gunung tanpa gunung mbok baleke ora bali bareng gumlundunging sirahe Setyaki wah lakon penjangkamu barat gonjang kancing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung licik temandanging Prabu Raden Gajaksa nyokot marang Raden Setyaki kuat nadai gada si kuning meguru karo kowe 20 taun lawase barat babah depani Bantala pecah sirahmu mongso iso dikukup ayo sapa sing ora nrimake patine Raden Gajaksa anakku mati babah depani Bantala Sang Prabu Kurambayaksa pecah sirahe den dawahi gada wesi kuning dening Dyan Setyaki nalika semanten Daradasi pangedikaning Wang Pikula Narada inggih mung Raden Setyaki meneng ngukup negari ing Suwala Bumi
Setyaki. Nggih, kasinggihan mekaten Kakang Mas. Mboten pangling. Kakang Mas Arjuna ya pancen kepara nyata. Ngerti ento sejatine nggonipun Kakang lumarep ning negara Swala Bumi. Sayektine mung bakal mateni Prabu Kurambayaksa lan Raden Gajaksa. Ingkang miturut aturing Raden Setya Kusuma Nyidra kelawan Dewi Setyawati Setyaki mugi andadosna ing kawringan Raden Gajaksa sampun sirna, Prabu Kurambayaksa sampun pejah, negari Swala Bumi kula ingkang ngukup Dewi Setyawati badhe kula aturaken sinuwun Prabu Setya Winata ing garba ruci Setyaki wonten dawuh ingkang mestine ngukup Setyawati dudu Setyaki nanging Arjuna. Jalaran Janaka ingkang luwih dhisik nampa sraya utawa sinarya dening Nalendra ing garba ruci dudu Dimas Setyaki. Kewareng Paduka monggo sejatine adreng rasaku nggonku kepengin mengku garwa kelawan Setyawati. Dimas mara saiki Dewi Setyawati tak jaluke siadi ngaku yen to ingkang bisa mateni Prabu Kurambayaksa lan Raden Gajaksa mung Raden Janaka. Nyuwun pamunten menawi keperkawis ingkang saged mejahi Raden Gajaksa lan Prabu Kurambayaksa tetep ingkang ngrayi pun Setyaki, nanging menawi jenengan ndika Kakang Mas badhe garwa tuwin tresna kaliyan Dewi Setyawati kula aturaken tangan kula kekalih Kakang Mas. Sewu Sang Dewi mboten ateges kula badhe ikhlas kelan panjenengan, namung nyatanipun kadang kula sepuh panengah Pandhawa Raden Janaka sampun gadhahi raos tresna dhateng Sang Dewi Setyawati. Mila kula aturaken tangan kula kekalih dhateng kadang kula sepuh. Dosa menapa menawi kula nyandhang menawi ngantos kula awel nyaosaken Dewi Setyawati dhateng sesembahan kula inggih kadang kula Werda Raden Janaka Gusti Ayu. Nuwun sewu Raden, mboten ateges kula badhe anduwa dhateng keparenjing ngandika Raden. Namung menapa inggih sampun saktrepipun ing atasipun ingkang kedugi mupuh sayembara menika Raden Setyaki teka ingkang badhe anggarwa dhateng jasad kula jeng ngandika Raden Janaka. Mila kula nyuwun pangapunten jumbuh kan ngendikanipun Kanjeng Rama Setya Winata ingkang saged mupu sayembara Raden Setyaki ingkang kula pasrahaken jiwa raga kula dhateng Raden Setyaki boten dhateng priya sanes. Setyawati ngerti lamun Setyaki setemene ora tresna nglawan sira, kebukten sira tak jaluk diwenehake kanthi ikhlas tangane loro marang Arjuna. Mula Kang Sangga kuwi ora usah dadak walang ati, aja sangga rugi. Ayo Radenana Raden Janaka Setyawati taunana windanana kula mboten badhe nggadahi tresna kaliyan jeng andika Raden Janaka. Nuwun sewu Kamas, kula sampun nyaosaken tangan kula kekalih ikhlas Dewi Setyawati dipun garwa Kang Mas Janaka. Nah nyatanipun nuwun pamunten Dewi Setyawati sajaipun boten purun. Mesti wis mbok ojo-ojoki. Mesti wis mbok ojo-ojoki aja nganti Setyawati gelem karo aku. Sik. Kusik. Nun sewu, Den. Petruk ngopo? Sampeyan niku pikir-pikir ya serakah. Sing iso mupu sayembaraning Ndara sapa kang jenenge? Setya Martana, ora maratuwamu. Setya Winata. Ha, Setya Winata kuwi Ndara Setyaki. Lah kok sampean kok njur sapenake dhewe arep ngepek Setyawati iki. Mbok ora gleleng le bagus. Dumeh sampean bagus ngungkuni Ndara Setyaki terus Ndara Setyaki sing ngrekoso terus sing arep ngepek. Hadiahe kok sampean. Wong kok kaya Bagong.
Bagong ki nek milih wong ki kae wae ya, Truk. Aku ora seneng e. Aku seneng kok. Njur aku kon manut Bagong, lek seneng ki piye? Mboten. Ampun kaya ngoten aku lho isin dadi abdi sampeyan acarane kaya ngono. Petruk, nun. Kowe menengo iki dudu perkaramu. Setyaki wonten dawuh maju mrene. Inggih. Kowe saiki prasaja karo aku apa ora? Kula kedah matur kados menapa Kamas. Kowe ngaja-aja Istiawati, mbok dawuhi supaya aja gelem karo Janaka. Yen ngono nggonmu ngulungake, mbok ulungake tangan tengen nanging mbok gondeli tangan kiwa. Cetha yen kowe ora ikhlas. Yen kowe ora ikhlas tegese kowe wani karo Janaka. Kula mboten badhe wantun. Kula mboten badhe wantun kan kadang kula werda Setyaki rasah kakehan gunem tanpa guna. Jujur karo aku, lahir batin apa ora, lahir batos nyatane Istiawati ora gelem menika sanes kula ingkang damel. Kowe ora usah dadak ngapusi karo Janaka keparat. Mbok dipaske dram abote sepira to? Anggepmu. Ayo. Kowe ngaku apa ora? Sik to. Niki niku wis jujur. Lahir batin. Lah kok sampean kok plak-plek. Piye to kowe? Sampean jujur nggih, Den? Jujur, Petruk. Lah, niku pun jujur. Nek ora jujur mesti Ndara Setyaki ndelikke kula mboten sumerep Setyawati mesti ngoten. Ning wis jujur kok iso dicuthuki sampean niku wah jan. Wah, arep nemoni lelakon apa Petruk rasah cerewet. Iki perkaraku. Gong, ewangi Gong. Ora aku seneng ro kene kok. Mengke nek Setyawati kersa dipet. Ndara Setyaki nggih kula nggih. Ya mboten. Mboten guyon. Ora serius kok ya. Sapenakmu dhewe. Ngaku apa ora? Den. Ampun kaya ngoten to sampeyan niku. Sampeyan kok terus ngumbar angkara murka niku pripun to? Wong ora kelakon mateni Kurambayaksa karo Gajaksaka terus direbut Ndara Setyaki niku pripun? Gelem apa ora Setyaki? Nyuwun ngapunten Mas, kula mboten atur dura. Lahir batos pancen kowe wangkal. Waduh. Piye Gong? Nek muni urusan wong wedok kok direwangi gelut ngono piye? Wah, kowe ya ngono aku. Nek masalah kaya ngene sedumo bathuk senyari bumi. Lah piye kowe isih kurang karo Atun, isih kurang apa piye kok? Atun matamu kowe. Wis senengane ora. Mbok ora disebut inisiale, Truk. Kowe sebagai sopir lho, Gong. Lah kok trimo men. Kyai sepuh kaya ana piye? Kyai putri kok wis gawa bel ngalor ngidul ting klinting barang ya iso. Ngene ya, Truk. Wong kuwi saiki iki sing digoleki pelayanane. Arep nom ae nek ngisruh-ngisruhi pikiran buat apa? Lebih baik yang STB, ya. Ning demenake. Kae piye kae? Ndara Setyaki kon wani, Ndara Janaka ngono ae tuman wae arepe. Ya yo. Sampeyan niku dijempalani karo Kang Raka, sampeyan ora salah ora kleru kok wedine pripun? Satria iki nek ora salah ora kleru wani karo sapa-sapa wani. Petruk. Nun. Najan aku ditibani pusaka aku ora bakal males. Kakang Mas Janaka ae pepundhenku. Nek ora males dhek iso gleleng. Sekali-sekali dikapokke. Remet salake. Kaya kula karo Bagong nek kira-kira kula kalok tuthuk. Lho mari lho sebenarnya. Aku ora wani. Kudu wani.
Ora wani Petro. Wah, sampean niku pripun to? Ora wani satriya Senopati Ndarawati ora wani karo Ndara Janaka ini njur pripun? Pripun kula takon. Kowe iki omong apa? Mbok lek ora jelas anggere esuk ini ora jelas lho. Ning kula suwun wantun. Ora Petro. Nek ora wani terus ajeng pripun? Aku arep mlayu sowan Sinuwun Prabu Setyawinata. Wigatose ngundurake Dewi Setyawati. Dewi Setyawati pun melayu. Gawe mesti kundur marang negara ing garwa ruci. Doyak mawon. Iya Petro. Yata laruta saking godha sang Kurakala yen namatosa sang Sri Wiradal miturut warta ingkang sampun semebar warta saindenging jagat Nalindra ingkang pasuryanipun langking kados mekaten menika Nalindra ing Ndarawati inggih sinuwun kula Nalindra ing Ndarawati pun Prabu Sri Bathara Kresna kula ngaturaken sembah sungkem kula kunjuk inggih dawah sami-sami menika rayi kula satring nunggul pawenang Raden Werkudara wigatosipun nitik sasmitaning dewa ingkang kula tampi nalika kula angulari wonten pundi dunungipun kadang kula Dimas Setyaki sasmitaning dewa ingkang sampun kula tampi Setyaki badhe timbul wonten negari ing garba ruji sinuwun. Setyawati wonten dawuh wusesa mlayu saka negara ing swala bumi boten namung mlajar namung ingkang nyidra dhateng jasad kula sampun pejah lho wis mati sampun sapa sing nyala putra Nalindra ing swala bumi atmajanipun Prabu Kuramba Yaksa namipun Raden Gajaksa dipun pejahi dening Raden Setyaki inggih ingkang wonten pengkeran kula menika Rama. Lah terus Kuramba Yaksa ugi sampun pejah. Lho, sing mateni Raden Setyaki. Satemah ingkang putra saged uwal saking regemanipun Raden Gajaksa tuwin Prabu Kuramba Yaksa. Wiladal. Yen ngono ingkang isa ngluwari lan atmajaku wong ayu Setyawati, Raden Setyaki. Kasinggihan mekaten. Raden kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dawah sami-sami sinuwun Setyaki wonten timbalan kok lunga saka Ndarawati bados kegiatan lair batos wujute sampun pikantuk nugraning dewa nami Gata Wesi Kuning iladala maha ingkang rayi sampun saged bedah negari ing swala bumi keparinging Sang Hyang Pikala Narada swala bumi dados papan inggih menika dedhepoipun ingkang raipun Setyaki inggih dados kasatriyan kula Prabu. Ya wis. Saiki mengkari manut karo kersaning Sinuwun Prabu Setyawinata. Sinuwun. Kula sampun nate matur sapa sing isa nulungi kaliyan anak kula yen lanang tak jodohke, yen wadon kula aken-aken dados derek. Gandeng ingkang saged mangsulaken utawi ngunduraken anak kula menika Raden Setyaki mila klilalana Raden Setyaki bari kula jodohaken kaliyan anak kula pun Setyawati. Piye? Kula kantun derek. Raden Setyaki kados pundi? Kados pundi Prabu? Wis to, ora dadak taren, gelem ngono wae ngopo to?
Saestunipun kula dereng kepingin. Lah wis to. Mbangane jajan. Oh iya wis tak ketep. Karaoke terus. Purun sinuwun kersa. Nggih kula kantun derek. Sinuwun Darawati kula aturne keseni. Raden Setyaki kula dhawuhaken anak kula pun Setyawati sinuwun. Wangun. Wis gek piye to piye tanganmu ki ora meneng bae. Mangke mawon. Ndadak mengko-mengko iki ngopo? Ayo iso gawe wis. Oh, ora butase sangu. Sangu apa kedan ora? Werna-werna kowe iki kok tembungmu aneh-aneh lho. Lha nyuwun mapunten sinuwun. Renyeng sowan sinuwun. Werkudara kae sapa? Petruk Aleman. Wah. Lah kok ora teko-teko? Petruk. Nun. Kae mrene. Aku dodok. Mau dolak barek tendang dasmu. Ke. Lho, menika sinten? Menika abdi kula Petruk Kantong Bala. Wonten menapa? Petruk eneng apa? Kang Rayi. Sapa? Ndara Janaka. Lho, Janaka ngapa? Ndara Janaka niku seneng kali Dewi Setyawati ning ra iso mateni Prabu Kurambayaksa, ora mati iso mateni Raden Gajaksa. Bareng Setyawati niku diwengku dening Raden Setyaki dijaluk. Setyawati ki cekku. Lho. Lah terus Ndara Setyaki nggih maringaken ning Dewi Setyawati mboten purun. Ndara Setyaki diajar wau teng Jawa. Lho. Setyaki diajar ning Jawa apa ning Jaba? Ameng wong kleru kok. Gau. Yen jeneng wong kleru ki ya ora entuk. Ora ana kakang adine to. Mula nek omongi cangkeme ditata. Ora sak kesusu-susu. Omong cangkem bature kok jembambasan ora. Ki atos. Ki suarane nek dirasake atos tenan. Asli. Nek gandeng aku wong sabar ya ora apa-apa kowe. Mula sing ditata, Setyaki diajar endi? Teng Jaba. Setyaki malah ora mboten, terus Setyaki ora wani. Ning Janaka tetep ngoyak ning kono seneng karo wedok. Wah, ngawur e. Nek urung kecekel urung manjek kene kok. Ning nek wis kecekel ya men, ha? Mula kerep kapusan Ndara Janaka. Kapusan iki ora mung sithik, puluhan yuta ngono kapusan. Ora kapok-kapok kok ya. Werkudara piye? Setyaki takone Manira Janaka apa kowe sing ngelikke Janaka? Wah, elikke. Nek arep elikke metu njaba kono Janaka elekno adimu kok kaya ngono iki piye? Yo. Loh. Kok? Nono. Oke. Ngopo mlayu-mlayu pados keringet olahraga Janaka olahraga apa? Kleru ayo. Oga aku. Aku gak aku nek carane ngene iki jenenge ora adil. Nek abdine sing kleru ling ngece sak penake. Nek juragane kleru dhece ngeplak oga aku. Ora ogro dasmu. Wong tuwa dunake ndadase. Ora trimo iki.
Ayo, pripun? Piye, Ndara Setyawati sedhawuh karo Ndara Setyaki arep njaluk apa piye? Sing arep njaluk sapa? Ora ana wong njaluk. Kowe arep selak. Arep kumbi. Bagong. HP-mu le. Xiaomi ile. Rekamane. Tak aturke Ndara Werkudara. Oke. Digedhekke. Piye, Gong? Kleru le nyetel. Sing Cina. Jengkelmu ora. Niki, mang presane. Digedhekke. Nggih. Setyaki. Wonten dawuh. Setyawati tak jaluk. Nadyan aku ora iso mupu sayembara ning aku tresna karo Setyawati. Kula caosaken tangan kula kekalih. Monggo. Setyawati wonten dawuh. Kowe dadi garwaku boten saged menawi kedah ngaten ingkang mupu sayembara menika Raden Setyaki kok panjenengan ingkang badhe dawuh kaliyan kula boten saged kula trimah melajar kemawon. Iki karawitan ngendi? Mboten ngerti. Elek kaya ngene. Setyaki yen ngono kowe ngojo-ojo Setyawati, mboten amat kula mboten ngojo-ojo. Nyo tampan ono Setyaki. Nang tak tadung janek waduh iklane. Tabib Muhammad Ali Denson. Niki bukti otentik. Wah, jlambro Zaidan. Sing-singke wong gerak. Wah, adikku. Kowe mirang-mirangke aku. Werkudara. Aja mbok bengi ajare. Pamer li bagus sapa Ardipek. Dapure kaya ngono. Patenono bongku iki susu ora. Aku iki sik ndelok sik seneng ae. Pancen kaya menggun. Ati kula mboten pun. Monggo kula tanggal. Gong bungkus seneni lho. Lagi wigat. Mati dening aku. Apa iki, Gong? Kresna iki ora ngajar kok. Aku tuku HP nyelengi. Digepoke, Tru. Waduh. Wah, wis rekamane ilang kabeh iki. Memorine. Memorine sapa? Memorine nang kono kuwi ana kuwi dijuwung kok iso ndelok film meneh. Heeh. Setel ning TV iso. Masa? Iso. Janaka wonten dawuh. Aja mbok baleni ndak kakangmu nesu. Inggih. Jodoh dawuh Setyaki ya Setyawati kae, aja sok ngrusuhi karo garwaning liyan. Nggih ngestaken dawuh Koko Prabu kula nyuwun pangapunten. Kadereng raos kula sak mangke kula sampun nglenggana. Ya wis, nek wis nglenggana ya wis. Wis kana nyawijana ning garba ruci yen perlu kowe njaluk ngapura karo Setyaki. Ngestaken dawuh. Ora isin to? Mboten. Ora ketang sithik-sithik isih akeh bleduk-bleduk sing bakal dadi klilip ana ing mripat.
Wadyabala swala bumi sing ora trima sajae. Wah, iya. Adenang mane. Wis dados sing kula menika terno ora iso tak jaluk. Kene, nyetake gareng. Nah, dipecah gareng nesu lho, ora peduli. Ana ratu rembugan kok nyetel HP. Kene. Neng, apa? HP mar dibanting Sinuwun Darawati. Sedumuk bathos nyari bumi. Karo garenge wedi. Ling getak matane kaya arep metu ngantian. Arsa madangi jagat mungo-mungo sapucaking wukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya mega lan gunung pun rampung Ndara. Ya. Pun paripurna rampan sedalu kala wau. Mugi-mugi wilujeng ingkang kadhahi hajat niring sambi kala tentrem ayem. Semanten ugi wilujeng kula sak kanca sak rombongan pinaring ana kegiatan lahir batus anggenipun tansah mekaraken budaya. Sura Sudra Janingkarat so brasut kami ulah Darmastuti rahayung samya makarya rahayung samya pinanggih Ndara.